Oke, sambil menemani buat para tamu undangan semuanya. Niki sampun ngantuk, Bu. Dereng, masalah. Buarek cah. Lah yo, dereng. Kuwopak. Biasa ndelok iku Sekermania makane gak ngantuk-ngantuk. Iya nok mulukane ya. Iya. Mangga, BOG. Sliramu wis tak aturi golek jodoh sing tresno welas sejati kaya aku mas kasane sliramu digawe lara ora saiki wis dadi rondo nanging piye kabeh iki wis kebaca ibarat bubur ora bakal dadi sego mula ketonku iki tanpa umpama ngerti ngono lamaranmu tak balekno ngono kecewa ini kira BOG sanggup ngenteni kowe lan aku uga dadi jodone ora kena prawane tak enteni rondone sampeyan sabar ngenteni nyatane tresnaku tulus suci sing tak jaluk sing gedhe montore mas andong tresno bebojan sak lawase ya BOG Lensa Ari Jaya Selang Wangi biyen bunga sliramu wis tak aturi bojo sing tresno welas sejati kasane sliramu digawe lara ora saiki wis dadi rondo nanging piye kabeh iki wis kebaca ibarat bubur ora bakal dadi sego mula ketonku iki tanpa umpama ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa kita goyang lagi Masih bersama BOG. kabeh iku ora perlu diketuni janjiku biyen aku sanggup ngenteni kowe lan aku uga dadi jodone ora kena prawane tak enteni rondone
Ranyono sampean sampean ngenteni ing nyatane tresnaku tulus lan suci sing tak jalo sing gedhe pangapurane andong tresno bebojoan selawase andong tresno bebojoan